Ayo. Elisa, Tatin, jumeneng. Nah. Ndak do mengardo merem wae aku adake. Ora weruh apa saka kene. Ketok wae padake ora. Yo. Ngrampungke. Ngesahke. Heeh. Mendo melek. Lisa wis ra kuat melek. Ra kuat. Capek, dia capek. Matane. Piye? Merem terus. Ya turu ra apa-apa. Remasonen nek manut aku. Lho kan remason. Engko ora melek. Di remason. Heeh. Ya kowe sikek. Kowe sikek dengkulmu mlocot. Kan gurune. Gurune sapa? Gurune kok meng SMKI, kowe S2 kok meguru kok karo ngelmu sing luwih ngisor. Lho, meguru karo wong pengalaman. Kan pengalamane akeh kono. Hah? Pengalamane akeh kamu, akeh panjenengan. Nah, ya wis ra apa-apa. Ya ora. Ya. Ilmune dhuwur aku tapi ne. Piye muni piye kuwi mau? Ilmune dhuwur Lisa. Ilmune dhuwur kowe kok kowe meguru aku demen andlok ngelmumu. Ya pengalamane le disinau ki. Nah, iya. Coba Bukit Siwe adoh-adoh ning kene yo menyinau kowe. basa apa? Bukit Sito. Bukit iki memperhatikan. Lah ya aku yo Kayak memperhatikan iki panjenengan iki nonton ki wo iki ngene. Engko perlu dicatet kaya ngene. Terus NB ngono kae. Nek pemerhati iki mesti NB harap datang dengan kelambi batik ngono. Ler tandure wosumilir ijo royo-royo kasengkota mantenanya rampung meneh. Ha iya, ngene ya pamundutane pirang-pirang lakon dirampungke mbaka siji, dirampungke mbaka siji. Ha iya. Ora kaya biasane ya. Wah aku getun bengi iki aku ora patek ngerol. Ya kala-kala gong ya ora terus metu terus ora. Ora lemes kok. Terus. Ha iya. Mangsane ora ketang iki ora ning ora-rombo rek. Ha iya. Ora patek ombo. Heeh. Iki mapan ana ing Negara Anyar Ngendraprasta. Ngendraprasta jumbuh karo Gedung Anyar sing diagem para bapak-bapak saka Sardono Harjo Ngaglik Seman kene nggone meresmikan Gedung Anyar. Gedung pelayanan masyarakat Desa Sardono Harjo ya, Tru? Iya. Aturmu apa? Ya ming muga-muga digunakake selayake. Mergo gedung arep apik kaya ngapa kuwi dadi gedunging masyarakat dienggo melayani semua masyarakat ana ing Desa Sardono Harjo. Muga
iso digunakake sapi-apike. Cocok ya ngono kuwi sing dikarepake. Sarta akeh penghargaan sing diaturake dening para pepunden saka staf desa Sardonoharjo diaturake marang masyarakat. Ya. Tokoh masyarakat, tokoh organisasi masyarakat Sardonoharjo sing pancen gedhe labu-labete tumrap desa Sardonoharjo. Lah iki lho ngene iki lho apike. Perangkat desa ya ora bakal mutatuli karo para-para wargane sing kira-kira iki gedhe labuhe ya diparingi bebungah ingkang sakmurwat karo labuhane. Kuwi dadi pamecut srana para warga Sardonoharjo saya sengkut gumerkut nggone mbangun prana karo desa Sardonoharjo. Ha iya. Nembang yo ring, rasa kokean ngomong ya ora patek do digatekke. Ha iya. Iki piyai semene iki do ngenteni tetembangan kok, Tru. Ha iya. Nembang sing apik, nembang sing kepenak, mumpung isih suasanane isih rada kepenak, tembangane ya diaturke para pepunden sing sepuh. Penonton wayang ki ora mung enom tok. Ning sepuh ya ana. Ya. Mula ya kudu diaturake. Heeh. Pirang-pirang sing padha isih kepareng lenggah dasare wektune. Malam Minggu, malam yang panjang. Iya. Malam yang asik buat pacaran. Pacar baru kenalan Jenderal Sudirman. Kurman aku kok malah dadi lagu. Singkat kata, singkat cerita. Wis aja di kuwi lagu jaman kuno. Tak nyuwun pambiyantune Mbak Wahyu Ningsih. Oh. Wahyu Semoyo udu. Wahyu Ningsih. Ya iki nek klasik-klasik ya apik terus dasare guru, teacher. SMKI. Ya, sak lekting karo sapa jenenge iki? Darno. Ha iya. Sak lekting karo Pak Darno. Ayo piye? Are Pak Darno mayang nek unindene udu Wahyu wis ora. Katrigum mulung menes nglelengi ra jamak-jamak. Iya. Ayo Mbak Wahyu ngaturake menapa? Gathik glinding ya kena. Uler kambang mau diaturake Mbak Ayu Purwalestari dengan ngaturke apa? Jineman ya Kang. Manut. Aku ngantuk. Ya engko sik. Engko bar jineman terus jatahmu. Ha iki bintang tamune. Mengko wae bintang tamune hebat iki, Pak. Arep tak orbitke. Sesuk nek ana wong ngundang bintang tamu Elisa karo Tatin lumantar awake dhewe. Ha iya. Pokoke kudu liwat awake dhewe. Heeh. Nek ora liwat aku nek izin Pak kula ora iso kudu mel aku. Ya. Monggo Mbak Wahyu. Ngaturaken menapa? Gathik glinding mawon. Gathik. Suarane gedhe banget, Mbak. Gathik glinding mawon. Jeng pelak napa slendro? Manut jenengan sing penak napa pelok nggih penak ya ora apa-apa, slendro ya penak ya ora apa-apa. Nggih, slendro mawon. Slendro mawon. Neno dasare pengendange tangane ya elok tenan. Heeh. Kaget ya aku anu. Dodot. Blang. Ayo piye ya iki jenenge menyemangati dalange men pengendang iku iso entek-entek. Nan, aku udote dikendangi kok cleguk. Monggo. Kinupita kangku
nambahi semangat. Ha iya. Nang tak ding nang ding tok. Kari dewa kok angen cengke. Oh. Tok. Aku nek kendangi serono kuwi senengku ora jamak-jamake. Rasane wayange kaya urip. Oh. Mangga. Mano empre. Tenang urung. Prit pating truwit-wit. Pengendange sing mau kok ganti. Sesek. Oh. Ayo, asmane pun. Anggere guyu kebangetan tak semaput deh. Calurutan ngene rango pati pangan biuk padha ambyuk biuk padha ambyuk biuk padha ambyuk nang pasawahan ojo ipari rayahan ojo ipari konangan bapakane bapakane mingat-mingut tambah sangut ngoponi parine asrut. ayo sing ngendang ki garwane Mbak Tatin. Wo. Monggo ning omah ra kendang lho iki. Iya. Kok ngendang kok iso apik. Ha kuwi nang nggo praktek ki sing wedok kon brangkang. Nggo latihan gatik glinding tanang ndandeng kentak kumpok. Iya aneh-aneh bojone kok nggo praktek ngendang. Ah wis kaya bem. Ha iya. Bem karo tak. Bathuke nek ditutuk mata mburi ku bem. Nurmeni bengong. Ha iya. Bem ngono ora iso bem, ngono ora iso bem. Kederane luwih akeh ya, Gong. Heeh. Ya diteruske. Manuk petet diet. Ane nek latihan kendang pripun kendang gedhe kaya ladrang ngono kok. Anake. Oh. Anake wedok siji kon brangkang nang isore mbokne. Tak dung. Wong anggere dicilikke suarane ra iso, dituthukno rekane dikencengke malah gedhe. Heeh. Tak tunda, kurang cilik tak tunda. Kowe iki aneh-aneh wae kok. Engko ya cegah lek truk. Heeh. Yo. Pating cruwet-wet. Dan ketoke lemu ning sing gampang luar biasa lho. Gedhe-gedhe ngono tung. Paling keleke nganggo baterai HP. Lebokne baterai terus ayo ngejak sepira kowe. Heeh. Enggak anggere entek baterainya dicas. Ha iya. Mesake seragam ra ono sing cukup. Ayo lemu tenan. Ya. Manuk blaka nggonmu ngadeg delak-delak minta kodhok cucuk pepes
ayu ya. Karang ya nggo nyoba-nyoba. Ha iki sing mepet awake dhewe iki. Heeh. Iki ket mau urung muni. Ya. Ya dikeprok ya men muni. Oh sidat kok dikeprok ya cara ngendi ora. Maksude nembang. Heeh. Mangga Mbak iki isih cilik-cilik. Heeh. Asmane nek ora kleru ki Mbak. Sapa jenenge? Entin. Lali aku. Entin. Heeh. Entin entut salaman itu. Ayo nembang apa? Ora ngarani aku. Langgam ngimpi mawon nggih. Hah? Langgam ngimpi. Meranggam titiyoni gondoyoni puspa tajam. Ngopo njuan titiyoni gondo puspa tajam. Impen ki werna 3 to. Wis ngerti. Titiyoni gondoyoni puspa tajam. Puspa tajam kuwi sing kebukten dadi kasunyatan. Iya. Wancine jam 2 tekan gagat bangun esuk. Ini pinter. Utawa Kacitra Kasudarsana Kadarodasih. Ha iya. Sing iso nemai Kadarodasih. Wancine jam 1:30. Oh. Ora beda karo Puspa Tajem ya. Beda. Nek Puspa Tajem jam 2. 1:30 Kadarodasih. Nggih. Rampunge 9:30. Kuwi ngimpi apa ngopo kuwi? Ngimpi kok ngaku iki nang catetan iki ngono kuwi kok ora sama ida to? Ya ora. Kandhane ngayal ora. Ya Mbak Enten. Ngambara ing awang-awang. Tung gepok. Kok gepok? Sing brangkang bojone. Ha iya. Ya. Ngambara ing ngawang-awang. Nglangut. Bebasan tanpa tepi neno Mega mandang. Iya. Wajahi kanca-kanca beda-beda. Iki rada beda karo kancaku to. Oh, ning ya skile ora kalah. Dadi saiki iki wayangan ora perlu nganggo nek tampa dobel ngono iki rasa bingung. Oh. Ki ya apik-apik ya jos-jos. Sing ngendang mau ya bekas pengendangku. Oh. Sing saiki iki bekas sandalku. Kok sandal iki bekas pengempulku. Wah ya werna-werna ya bekas. Wis werna-werna pokoke wis kabeh apik-apik. Sindene ya ana sing bekas sindenku. Oh. Wis pokoke rasa kuwatir. Kancamu saiki budalke nang Batavia. Weh. Aku sesuk ya mangkat. Mula aku wis mau wis ijen karo Pak Lurah. Paling ora 3:30 bubar. Oh. 3:30 rampung aku toto-toto mangkat nang negeri seberang. Waduh. Iya. Karo sindenku sing 3. Si sapa roti lapis karo roti lapis Elisa. Karo apa jenenge iki? Apa jenenge sapa Tantin karo Wahyu engko bar gara-gara pamit mudhun. Oh. Raine dilangi. Lho. Raine dilangi. Anu apa jenenge make up. Make up-e dilangi men do ganti nganggo apa jenenge kathok dawa. Wah nek ngerti nek do nyandang gleleng-gleleng terus. Ana sing nganggo kathok dawa ketat disuwek-suwek terus spray dibolong.
lebokke nggon ndas dadi kaya soro. Ya wis ben dhewe-dhewe kok ya. Engko Elisa nganggo topi bakul kerupuk. Ah iya. Ayo Mbak Entin. Miber ngiteri jagat ngulandara nglambara ngunggahi gundul gunung aja tak rasake omong aku ngunggahi kok gundul ngunggahi gunung kok gundul ora marahin guyu emang katungkul ngumbar gagasan satemah kinawa aku wis mak tratap tak kira nek salah nada yo jenenge kreatif ning nggon cengkok satemadi kinawa ngimpi ya iso dadi men gumantung anu ya kepinterane utek ya heeh satemadi kinawa ngimpi ora entuk tiba dhuwur iki ra entuk hah tiba dhuwur ra entuk nek tibane ning gendeng iki jenenge tiba dhuwur nek tembang apa-apa tibane ngisor gong satemaki nawa ngimpi ku ya entek gumantung kreativitas satemaki nawa ra ono banjur digawe-gawe ora aku seneng nek wong do pinter-pinter cengkok ki nyenengake. Iya. Sripat-sripit lembeyane mrak ke simpir lo wing. Ya dasare penggerange muda dhewe. Muda. Tak tono lho kuwi Pak Suhar. Ha iya kuwi Pak Suharmu enom dhewe. Ora apa-apa karo Pak Mantri. Mantri suntik. Ha iya. Menang-menang nekat nek nyuntiki gitu. Ha iya. Ya, monggo. Apa? Ya, Mbak.
temonjo ta. Blak kene carane kroncong ki selo. Oh, sing dideke kae lho. Ngono kae. Selo ki iso dadi kaya malik kendang nek saking pintere sik nyelo. Oh iya ya. Nganggo bas. Heeh. Dideke gedhe banget. Bong dung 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 bong dung dung bong ingin ku teriak. Ayo ra kowe ewer-ewer arep. Sudah paling ning kuwi. Ngefan aku. Terus ya. Matur sembah nuwun, Mbak. Enting nika. Iya. Sing wis kepareng paring apa jenenge apa jenenge langgam ngimpi ya, Tru? Ha iya. Ayo. Elisa. Tatin jumeneng. Nah. Ndak do mengardo merem wae aku adake. Ora weruh apa saka kene. Ketok wae padake ora. Yo. Ngrampungke. Ngesahke. Heeh. Mendo melek. Lisa wis ra kuat melek. Ra kuat. Capek, dia capek. Matane. Piye? Merem terus. Ya turu ra apa-apa. Remasonen nek manut aku. Lho kan remason. Engko ra melek. Di remason. Ya kowe sikek. Kowe sikek dengkulmu mlocot. Kan gurune. Gurune sapa? Gurune kok meng SMKI, kowe S2 kok. Meguru kok karo ngelmu sing luwih ngisor. Lho, meguru karo wong pengalaman. Kan pengalamane akeh gono. Hah? Pengalamane akeh kamu, akeh panjenengan. Nah, ya wis ra apa-apa. Ya ora? Ya. Ilmune dhuwur aku tapi ne. Piye muni piye kuwi mau? Ilmune dhuwur Lisa. Ilmune dhuwur kowe kok kowe meguru aku demen andlok ngelmumu. Ya pengalamane le disinau ki. Nah, iya. Coba Bukit Siwe adoh-adoh ning kene yo menyinau kowe. basa apa? Bukit Sito. Bukit iki memperhatikan. Lah ya aku yo memperhatikan wong panjenengan iki nonton ki wo ki ngene. Engko perlu dicatet kaya ngene. Terus NB ngono kae. Nek pemerhati iki mesti NB harap datang dengan kelambi batik ngono. Ya NB undangan. NB kaya undangan. Ha iya. Matur suwun. Ayo nembang wong loro sing apik. Ya. Apa mau penjalukane Kembang Rawe? Kembang Rawe mau urung diaturake. Ya. Wah. Hura-hura meneh. Ora apa-apa. Sing loro wis diaturake ngimpi karo apa jenenge gathik glinding saiki rada ura-ura sithik ra masalah. Ya. Bawani sa. Kowe sik nembang Lisa, Tatin dadi kendang, brangkang ning ngarepe bojone kono. Ngawur ya, aku ya dadi mbayangke wis aku dadi kendang tenan ya. Tumbuk. Ramuni ya. Kuwi bojomu apa, Mbak? Bojomu sing ngendang. Sing endi? Sing ngendang iki. Soale sing ngendang loro e. Sing arep. Oh, sing mburi. Sing mburi ya, sing mburi kuwi. Bojo. Ayo kuwi latihan nang omah karo kuwi. Iya. Jiwa Anggo jiwa agawe
Titot. Sebang. Ayo Tin. Lara. Lara apa rara? Sakarepmu. Manut karo mengane cangkemmu. Rara apa? Kangsi. Kangsi nadya. Wah nek Tatin iki suarane wis cetha cantas, mbokne ya sinden, bapakne aktor film kartun. Apa? Kayane tembangane mesti apik. Iya. Ambiyen Dek Tatin dong patek payu iki ngarep omahe ditulisi terima campur sari. Uyon-uyon wayangnya juga ada. Ning arep omahmu kaya ngono, Pak. Bareng tak ece terus dimbroke. Terus nanti naik bende kae. Kadung ngetekke lho. Ya tenan kok ya. Aku kaget yen biyen kowe lah iki apa sing marahi aku campur sari uyon-uyon wayangnya. Sing kalimate iki lho sing lagu iki. Ngisor dhewe kalimate wayangnya juga ada. Wayang. Aku nek dayae muni mana ngono. Wayang juga ada kan niku napa nggih? Salon lungit ngenten. Iya, salon lungit. Ibumu almarhum ki, almarhumah ki Ibu Sri Lungit salon lungit. Terima pemotongan rambut. Paes campur sari, uyon-uyon, wayangnya juga ada. Wayang dipotong juga ada. Niku tesih enten tambahane. Apa? Nyicil juga bisa. Wah ya, potong kok dicicil. Tenek kruwak-kruwak. Mas nek nanggap wayang niku lho. Nah iya. Nanggap wayang kan di DPC ngono ora apa-apa. Harus. Ayo. Upama mundut rakmi banget le ngece Tatin. Iya. Lah napa? Bapakne krungu bathuke kaya angus ngono ta. Tanda panah terus nggawa toya. Ajek mana. Kowe tak nek kon ngene apa kae jenenge ilmu apa kae. Wah jan ayo. Keluarga seni kok mesti lucu-lucu ya, Gong. Ya ora mesti. Oh. Ana sing jelehi barang. Ayo sa. Tertentu tak turuti ibarat wong numpak lumampah tanpa kaki. Hah? Walah. Iya. Walah. Ing madyane ing madyane jala temah gonjing anggenjang ning pagulingan. ya wah
Terus ditibake kembang rawe pamundutan sore mau. Napa Pak gatel napa? Aku ora adus ya soalnya. Lah kok ora adus? Nek muni digebyur banyu awake terus klemes mbeyuyut kae. Iya. Mula anu jenenge iki apa? Napa? Apa jenenge iki? Apa? Rahasiane. Heeh. Rahasiane wong melek bengi iki aja dilambahi awake. Oh, aja digebyur. Ngantuk to. Jarene kocoro, Pak. Sapa? Ya sik ra tau adus. Kae iki arep nglendagel ning ora nggone. Kepengin dadi bintang tamu. Ya ning ora duwe mental. Tur dagelane ming dagelan cara kae ora diatur ya kemeling ae. Kuno banget. Yo monggo diaturke, yuk.
Matur suwun Mbak Elisa. Karo Mbak Tatin. Iya. Cik. Ning apike ya dienggo ngesahke, Truk. Lho. Kok ngesahke kok terus-terusan ora. Ayo men karang ya dapukane bintang tamu. Iya. Bintang tamu iku kudune seragame beda. Terus lilingku ku nang isor nek pas goro-goro munggah, nek pas limbukan munggah. Aja linggo nang isor ya ada turu tenan. Mulai ngampet wis tenanan. Iya. Sing pungkasan diaturke apa? Ki mau ana sing nyuwun lagu Perahu Layar. Ya. Sip iki, Truk. Wah, iki malah cara kuno ning kepenak dirungokke. Ya. Nane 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 nanane ninane nana. Goblok. Truk ngetak wong tuwa. Mestok koe. Tak-tak ora. Goblok yo kena ning ora nggon sirah ora. Aku nek kuwalatur kowe wis ket biyen. Kowe ora malati. Wih, kurang ajar to. Wong tuwa kok sikile didugang ora. Ayo, Perahu Layar. Pamundutan sore mau. Iki sing pungkasan. Hah? Pungkasan? Ya mbok. Lah, Ayo manut aku kok ya. Kok saya ceritane mung kari cendhek iki. Oh. wis ora dawa meneh. Wis ora. Ngari cendhek. Kok gek bubar. Wis ora iso dawa. Mbok didawakke. Wis ora usah werna-werna. Wong ki mung kari nampa kahanan. Iya. Ora pengen dawa. Ora pengen dawa anggere nyambut gawe lancar wis merdeka. Iya. Ya wis ra apa-apa lah. Cendhek ya wis. Mangga. Tak untak. Ya, Perahu Layar. Jogeti. Ya. Dalungguh. Yes. Mulih ta? Wis sak ta, Pak? Mulih ya. Engko sik wong gara-gara rung rampung kok mulai. Jare kon lungguh. Lungguh sik. Oh lungguh. Sing penting wis sah to, Pak? Hah? Wis sah iki sah. Wis sah, wis. Yeay. Oh alah, jan wis
trembelane tenan. Ha iya. Apik ya, Gong. Aku nek karo lagu-lagu siji Prau Layar, loro apa jenenge kuwi? Apa kae, Truk? Sing anu apa jenenge? Mas aja dipleroki. Heeh. Anggere sik nyanyi Gareng seneng. Mergane Gareng ki ora tau mlerok ning matane mlerok dhewe. Matamu ki ora. Kakang dikira dunekke mlerok ora. Ya kancane kisih gembira, ora plera banyune segara. Prau layar. Anggere yak numpak prau layar ing dina Minggu ke pariwisata. Alon praune wis nengah. Ha. Piye-piye sing tak bali kecil lho gitu. Ha iya. Iki fakta. Banyu binelah. Oh, berarti sing dibelah iki ora mung rambut tok. Banyu barang ya iya. Ora cemu-cemu karo mesem guyu, ngilangake rasa lungkrah lesu. Aden jawel sam, Mas. Mas kok sam? Kok diwalik ora? Mas jebul wis sore, wis tinggal apa katon ngawe-awe prayogane kon becik bali wae. Dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe. Yo, kuwi apa ki mau? Hah? Apa? Prau layar. Nek sing sijine Mas aja diplerai. Semangat lan aku loro kuwi seneng pokoke nek kowe ora metu gelo aku. Mas aja diboyoki. Heeh. Karepmu njaluti esame, tingkah lakumu kudu ngerti tata. Aja ora iki terus iki aja ditinggal kapribaden ketimuran mengko gekeri nang WC ing jaman boyo sing eling bab opo iku budaya pancene bener kandhamu neng kuwi digawe dangdut ya apik heeh dijaipongke ya sip. Iya. Kendhangane nganggo batangan ya apik. Nggih. Oh, tabuhane rampak. Ning nong ning tak tang. Ya apa? Prau layar. Nggih. Ning prau layar. Aja dipleroki kok prau layar kabeh. Ketake kaya meh padha itu. Antaraning prau layar karo apa jenenge? Witing klopo. Wah. Nganu iki lho kok prau layar karo aja dipleroki. Sing kudu sing rada mundur. Le prau layar wis danyange teko. Sapa e? Mburimu lho, Gong. Semar. Ndak usah takut. Semari jinjo karo aku. Nih ya wis bapak wis rawuh mau janjine bapakne teko le Gojek wis. Wah, teruske iki isih gungae. Isih do gelem guyu ae. Guyu gelem-gelem karo ora. Yamin iki wong guyu ki sangel kok. Mergane wis pengen turu, ngantuk, kesel, ngomong guyu ming. Wis merem. Heeh ya. Wis ora usah mempeng-mempeng ora. Ngandel ora. Krasa aku wisan. Ambune rung dilangi seprene iki. Dadi nyedak iki wis ketok. Yuk. Ngapae? Sowan ndara ndaramu Pandhawa. Iki kocape tok tinggal gara-gara ki mau ki lakone wis mlaku adoh. Ngono. Iki ganti cerita meneh. Ayo ndang dirampungke. Ndang ngaso. Oke, Pak, siap. Ngestokake dawuh. Sowan ndara Pandhawa padha kuwatir yen Tandara anu ndaramu Bratasena caket karo Begawan Durna iki penggalihe padha prihatin.
Kuwi lho. Bapak Nyasmitani gending nganggo tembung prihatin. Oh. Ah mlebune terus gending apa? Sukma ilang. Aku pelok. Sukma ilang pelok bareng. Pelok bareng dengkulmu melocot. Yaning talaka kadilangit ing Bambang pangepasulan upamane kolintang tulya kusuma yana sumawur